Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jagung putih apa kuning? Kuning, payu. Kuning. 5-6 apa? Jadi ini rondo larang rega niki jagung kuning. Iya, rondo memper ngono lho maksudnya. Ngono ya bocor ya bener. Beras 13 nggih. 13 beras wis saiki wis mbuh. Apa-apa padahal enak panen kok malah munda. Lho saiki nek main diselep ya di PP ya iso garing. Jajal ya malah larang iki piye? Tapi kidul kidul kono malah sudah tandur sedur-dur ono. Sebelah bak banyu apa kuwi? Banyumbung kuwi. Kulone kuwi gak wis do mulai wis saiki ya samene ya dhuwure. Urung ya. Jenengan kono lek daerah kono. Aku nek matan isuk teko kono. Aku ki opo nek matan kene surak kesel yo mlaku kok pom kuwi ngidul aku. Pom itu ya kaya wis licik ya jalane. Terus ngidul engko terus ngetan balik ngalor neh. Lah nek sendang gede sebelah ndi? Pak Mangin. Sendang gede iki. Heeh. Jel jurusane iki lho Mbak Puk kuwi. Ngene turun ki to. Heh. Sendang gede. Sendang gede jurusane Mbak Puk niku. Apa adik pom kuwi? Iya. Etane ngene Pak Puk. Lho kok malah ngetan lah. Nggih. Sange nggih telon niku ngidul. Ya, wah kulon masjid kuwi. Kang masjid ngidul. Wah telon kae ngidul. Lu sebelah nanti lah apa nih? Wong berarti deretane lemahe SMP SMP ini gue. Iya sakulon. Lu malah kulon nih. Pertelon mana pertelon? Pertelon kayak ngulon. Pertelon sidik terus lor dalan. Wo kiri jalan. Bangunan perumahan anyar itu. Gak enak perumahan anyar ini. Nandur. Nandur kok? Walalah. Oh mereka gue. Nggih. Ngarani kok sendang gede, kene sendang tawa. Iya punggone anu lho. Iya punggone Sarjono lho. Duwe niki ngajeng niki. Duwe anu niku sapa? Duwene Mbah Janu. Oh ya gawe anu to mriku ta? Perumahan ta? Iya wong kawai ombo-ombo di sini. Iya ngerumbuyo nggak wayo raketok. Lah iya kok gua anu ngerumbuyo jane tapi kok orang nek. Saking panasnya. Anu walah murah sani. Labu. Walah. Piro 5000 nan. Gak payu malah. Walah. Jadi ora payu yo. Karepe pengen nandur waloh ya iso ditan. Nek labu ora ngalahno kok kulon, Di. Walah labune dawa-dawa murah nek kok, Di. Kula dhisik anggere Semarang tak putuku tak cangkingno labu ngono iki to. Sak glangse mbuh duwe pira murah banget. Terus ndumno karo tangga-tanggane. Labu waloh ngono kuwi. Kono lho daerah Ndoplang, kok Ndoplang. Kulone Randu kono lho. Pas mungkal ning kono. Mungkal. Kidul, kidul kampung. Bagung ta? Lah nek banyune banyu wuh atuh.
Ini jago ini suwuk barang orang ini kayak banyu karo pupuk sana yo. Enak-enak. Kuwi karena dulu tangannya adem apa tangannya panas yo. Ini tangannya panas lah. Iku tandur. Ala tek mbur sedilu tok le. Ndak landep e. Mari ning ndi le ndi sing mbur iki. Oh, oh lha yo suket njero kene kok ora enek sing ngonangi yo. Kuwi, lha kuwi suket lemu-lemu. Ora gelem campur enak tok. Wah, lah ngono toh. Iki suka topo lho, Kak. Oh, ndek emoh ya. Kene tangan ra tau demek. Nah iki oh. Nah iki lugute akeh, nek iki gatel. Lambene iki lho gatel. Tapi wangi ya, tapi. Tapi dak tuh ya ning ngene iki. Oh, ya tuh ya ning ngene iki. Nah, tiga ngene iki tak gatel juga. Oh dicampur. Anu ya, nek suketok ya orang atas. Sukete ora motot. Untung duwe anu tandon iki. Damen. Lah damen nek mbok fermentasi ya malah iso lemu lek sapi lek. Fermentasi ngono kuwi. Ku kono EM4 apa kuwi lho sing apa sing nggo jamu kuwi. Tetes tebu kuwi ya yo mbok campurno dadi. Tapi sing cukup. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.